Agunging panuwun kang tanpa pepindhan. Bapak Haji Dengkek Raharjo Pranatacara kondang kapane wondukun nggih Mas. Kadipaten Temanggung napa Mas? Magelang. Yes. Piyak sepiring swasana nyandak ungling gongso lumantar podang kuning campur sari. Bolo Dewi Production. Wes, gayeng. Sound system Londo. Oh, Londo. Londo sone. Nggih, asma sound system kok Londo. Sego Londo. Saking Kelakah nggih. Kelakah wes gayeng. Kelakah. Kaya dinayan sesarengan. Yuk. Ugi nderaken risangat mojo kepareng Petik Citra Pertiwimbo cerantu tumaping bodho.
Prasioga swaga to panglipur ngiras pantes pampirating salwiring Sukerta kanthi langen beksan Bambangan Cakil sumangga samekta siyaga romanting pakaryan kula dherekaken. Kota warnane ingkang papan wonten pecerabakan menika kota warnane satriya panengah Pandhawa wenang bepisik Dian Janaka ya Raden Permadi pantes pinangka bebetenging praja dasar bagus warnane rinenggoing busana yen to mudha tamtama tu satriya ingkang tatap tanggon tanggung jateng ngendhon wegek wasis olah kridaning batos rembes sing madu wijiling andana wareh datan tedas tapak palu sisaning Gorinda nat kala semana nengge Mesubrata nglebur laku jalak peninggal babar arahing kautaman jati ing kepak watak budi utama ngiras pantes pamberating sengkala ingkang dadi mapan wonten ing padukuhan bakalan Taman Agung Muntilan lestaroraken risakat maca pinanganten sajuga sembada kaya nambut guna silaning akrami satemah tumangkaring wiji tumuwuh pawaris ingkang dadya lumimbah jangkaning jangka keluarga ageng Bapa Tala sakala sedhakep saluku juga nutupi babahan Nawa Wiwara rikala pun mangsa semedi kunjuk purbaning kawasa kawistara ana Sara Maruta lenggih angin ingkang anempuh wonten ing jagating Dian Janaka kalidrah kaya singa barong tinanggap satriya pengawak raseksa Raden Gendir Penjalin tindhing sang Pramesti Betari Durga saking Kanjuwangan ukir pitingan untu pating cengkrangah mripat mencorong kaya mripate singa barong kalidrah panggiri godhong dateng jalma manungsa Durbudian para bukti candala nangka timbangan gesang maning Madyapada
Iri godho dateng jalmu manungsa. Pandha tata gati wisaya Indriaksa Sora Maruta Sekedap nggih Pak Bud. Nek arep arep kandha mikir rasa cedhake. Nah. Kon ngrungokke lehmu ambegan. Wes teh. Matur nuwun Pak De. Iki lek dadak nganggo ucul barang itu ade lah to jan. Jo kita lek. Sekedap nggih Pak De, Mbok De, Lek, Kang Mas, Mbak Yu. Yulah, iki lek wong gopok kabeh kita yulah to. Jan ampun anu lho, ampun bosen lho ngertos kula nggih. Lek padha-padha anu wong gowok iki. Iki tak sikat rek, iki jan glus rada kinclong saiki. Padake ae. Yusan. Iki sapa ngerti ra? Dadi. Ayo.
sapa San? Bajal, san. Eh. Bang Suli san. Ora iso. Calon ya Mas San. Yusan. Calon yang Rasida. Calone Rasida serencana, Pak. Rencana tanggalanes ketemu keluarga. Ora sedo. Ora apa-apa, Pak. Gara-gara baju loreng Rasda. Yuk. Pai. Ganteng men. Bu, Pak. Lek, ra ketemu mau to, Lek. Aku ki ra ngerti untunge iki jan ra ngerti nek semantu ki jenengan saestu. Untunge sing aken kok mbok di ngono. Ya Pak Bud ya. Ndak upami. Pokoke matur suwun nggih Pak Bu. Sehat selalu berkah barokah. Mugi-mugi kita sedaya wonten pangayomane Gusti Kang Reku jaga sak isine sak lawase. Dik Fai, Mbak sinten? Hah? Marsada. Ayu men jenenge ayu, wonge ya ayu, piantune ya ayu. Kaya bojoku. Tenan. Tenan apa piye? Tenan Mosok. Bojomu yo cilik nawon kemit ngono kuwi. biyen ngene iki, Pak. Ha saiki 95 kilo. Nan ya ora apa-apa pokoke selalu diberi kelancaran, kesuksesan, bahagia dan selalu diberi kemudian untuk memecahkan segala urusannya. Pokoknya jadi keluarga sing mantap-mantap gitu. Aja lali iki, Lek, niki lah awane bawur tok. Bengine engko sisanke engko rembukan meneh mburi. Yuk. Iki saene rung do madang barang. Tenan, Dek. Padha. Iki tatu lek gelem nggone Pak Budi mau le nggone rada miring krikil tok dadi ya hati-hati dhewe ngono ya. Wangi ya, Dik. Iki anu pasrah Pak Dalang ya. ora. Kowe rene kudu wayangmu wong. Ora to, Pak. Guneman, ora. Kapan kowe bagi aku nek bagian mesti gawean to. Dik, mangke nyun surya nggih. Tak bagekke lan tata carane nggih. Oleh lho, Pak. Ora, wayangmu to. Rong bungkus nggih. Oleh. Ora, ayo kowe wayangmu to. Isi 16 nggih. Dirampungi wong loro. Iya. Orang guyu lho, Pak. Ora. Oh, sik. Alah. Welah dalah. Pocong-pocong pesenet baru cekate jote selasono te jane wanyana nging gesene yo. Ya Allah. Ayo. Ora cetha. Ora cetha sakile. Sing nyauri piye? Aku edan, aku ngomong kawat kok ngene iki. Ala nek copot kok ngene gampang. Padake ya kowe ngono. Lah to jan apa ndelu tenane ndak tukang ngerjeni iki. Cakel ngajak. Untune ilang. Untuke nang mburi ora. Oh lah. Iki lah satria lembak kok kene sapa kowe bakal menyang tikus. Buta saka ngendi dongkomu sapa prajekamu? Rata-rata kowe terus menyang buta dudung prajeka. Ora ana satriya katon buta. Bener kowe lepet aku didiokol kok dadi prajek aku banjur balik tak kok bagus. Raden Arjuna Nelancang botolon barang bakal menyang endi? ngetutke tindak ing suku gedhe ning pengangan. Ora kena pati kudu bali Gus. Kena ya mbacut, ora kena ya mbacut. Suke kenal pada wani. Apa musik? Sang ora macan. Ora wedi. Sang ora buta. Ora gila. Wis, Pak iki gur kemudodok jatahe jenengan sithik. Iki kono apa? Wis tumun apa wayang akon dalang? Biasane Ya ora ngono kuwi kok ya. Piye? Iki piye? Sasae. Iya. Sing prayono ati-ati kowe. Sae. Sing ngomong mau sapa? Tak kandhani. Heeh. Iki saene urung do madang barang sing hari nggawa. Mulah lehmu omong sing cetha jare muni jatahe Pak Dalang, monggo sak-sake. Aku rak ming manut. Anu, kumuda, Pak. Kemuda. Cetha. Ora. Aku urung madang, ora aku kumuda. Ora kumuda arung. Kumuda, iya. Ya, omong dhewe ora, omong dhewe. Kowe to, Pak? Oh, kok kowe
Jenengan Ding. Kowe. Panjenengan Pak Dalang. Ora, wis kono. Engko tak jaluk miki. Dalang larang. Ora kemudu arum. Iya, Pak. Kemudu rangsang. Kopat kapita kaya ta manuk. Manukku. Manuk berancangan. Manukku. Kupat kapita kula tapangan kang kita kan manuk berancangan ndak sampluk sampir ki pundak ki kusung pamit. Sampluk e pang kemudo. Samyar Pak Gus.
langan beksan babangan cakil ngiras pantes pampirating sengkala pampirating sukerta tetipanganing gesang lumadining jagat araya menika wonten menikali watak budi utama watak durangkara budi candala saged kapirat lenggih kanthi pralambang langan beksan babangan cakil sagung perpirigung pertama liya karebekaten lumadining darmaning upacara para madya wisana sampun kepareng bangkit tumuju laksitaning upacara paringipun Hastungkara Jurung Paestu temanduk risangat maja pinangantian Sang Binargya. Nggih pratilan pratandha ngiras pantes panutuping upacara dharma nenggih Baparing Hastungkara Panjurung Pandonga kepareng kunjuk katur panjenenganipun Bapak Saiful Fatah ingkang pinijiring dharma pinangka Hastungkara ngiras pantes panutuping upacara dharma ugi samangke rikalipun paripurna handika kepareng Hastungkara kunjuk perparing kawasa tumuli Sang Dia Pertamu kula dherekaken minggah wonten ing pepanggungan Jawat Asta Tematu disakat Mojo Pinangantian ugi kula dherekaken tumuju wonten ing sasana Buga Kembul Bujo Nandramina. Sumangga Bapak Saiful Fatah kula dherekaken daya-daya tumuju wonten ing sasana Pandaya Swara. Nggih. Sagung para tamu kula dherekaken nyepenaken swasana sawetawis mriwa kedangalep berkahipun waosan Hastungkara Panjurung Pandonga sumangga kula dherekaken. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Monggo kita nyuwun dumateng Allah Subhanahu wa taala mugi-mugi putra temanten punika tansah pinaringan atut runtut ayem tentrem bagya mulya ingkang sinetya rahayu ingkang tinemu basuking kaesti dadosna keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah pikantuk ridhonipun Allah Subhanahu wa taala. Ala hadiniyah al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin sayyidil awwalin wal akhirin wa sallim radhiyallahu ta'ala an sayyidina sayyidina ajmain hamdan na'imin hamdan syakirin hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidah ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalwajikal karim wa adimi sultanik. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin sholatan tunjina biha min jamil awali wal afat wa taqdilana biha min jamil hajat wa tutahhiruna biha min jamil syai'at wa tarfa'una biha indaka ala darajat. Barakallahu wa baraka jama' wa bainakum bil khair wa Allahumma ij'al baina hadzal arusi wa yaujihi mawaddata wa rahmah wa barik lahuma wa umrin wa rizqihima wa fikni wa fi walito atika wa tu'ati rasulika warjuhuma waladun solihun yat'ullahuma. Allahumma rajukna wa yaumal afiyata wa salamata wal istiqomah wal barakata wa umurna wa wasadatina wa husnul khatimah. Rabbana hablana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Niki sagung para priyagung para tamu kanthi pekaten purba madya usana sampun bangkit hangate sekarya kantun manggih suku ing samangkih asung Hastungkara Jurung Paestu pantu disakat maja namung kewala prastawa iwahan prasaja kita tutup serangan kandi wasilawasan tamit sepisan kula dherekaken sumangga. Alhamdulillahirabbil alamin. Kunjuk katur pepundhen sepuh kasepuhan keluarga ageng kadang pisan sutrina saking Gawa Pos sumangga kula dherekaken lingkar saking sasana palenggahan tumuju wonten ing sasana buga paring sedya Kembul Bujo Nandramina ngedhapi pasugatan kanthi mardiga mbok pilih saperangan wonten ingkang pareng-pareng Hastungkara pangestu kula dherekaken minggah wonten ing sasana Pinajang Adi. Semoga kula dherekaken ugi kaluhuran Santiswara Pujaratna kunjuk katur mardiga borong kadang kula sepuh ayikun Raka Mas Imbi monggo kula harja deke pinaken lepatan Tiago Ksama. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Diwen. Semoga kadang kula dherekaken sagung para tamu.